واعفو عنا وعن المسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإنعام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إني قد استودعتك ما علمتنيه فاردده إلي عند احتياجي صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tuma kul tuma kari-kari ngendika sapa ingsun wala ara lan ora ningal nikataken sapa ingsun lan ora nikataken sapa ingsun mislah darajuni ing sepadane utawa umpamane iki wong lanang ail kawiyi ing iki sepadane iki wong lanang kang kuat nama kana endam di panggonan kana tinemu sapa hadzal rajul inna ma yumakkinullahu azza jalla angin ngongangaken hu ing hadzal rajul sapa Allah si Allah azza jalla min hudur bi jamaati saing nekani ila jamaah wal jumu'ati lan pirang-pirang jumatan. Lajan piye wae wong kemah wong kuat buang sing ar-rajul kawi wingi iku cek mampu cek iso ane gak gampang terpengaruh dheweke gak gampang apa katut nanti ini gampang terpengaruh karo ulie serawungan karo wong mau kuat in dalam agama ning piye wae tetep gak iso ana alasan ninggal jumatan mesti jek iso jek Allah ngongangno dheweke jek mampu nglakoni nekani jumatan sebatas jumatan jamaah wasaili jumu'il Islam sakarene pira-pira kumpulan nih agama Islam akhirnya kumpulan kegiatan Islam dan sekarang ini bila-bila kumpulan kegiatan Islam kegiatan agama Islam itu yang ngaji dan lian-lian fayahduru li Allah yafutawul haddu fayahduru mangkong nakanono sopong arajul kawi wong sing kuat iman nih najan de uzlah tapi uzlah itu ya uzlah atine fisiknya tetap nekani kegiatan-kegiatan khusus yang wajib yang berdoain jumatan salat jamaah dengan sunat-sunat nekani li Allah ya futahu supaya rapat huing arajul kawi abal hadu bagian
min hasain al-jama'at wal-jumu'at wa sa'iril jumu'il islam aidan kelawan malih tu halim malih wa inna jumu'al islami mengasatuhuni bila-bila kumpulan ni islam kumpulan-kumpulan kegiatan ni islam minallahi min bimana fi wa'i minallah ing dalam ngersani Allah bimakanin iku tetap ing dalam kedudukan dalam panggonan kedudukan wa intago yaran nasu tetap ija'ono kedudukan iku artine panggonan peluang uang itu mesti iso ngelakoni wa intago yaran nasu dan senajana taus berubah sebuah nasu menungso bahwa satulan pada rusak sebuah nas kada sami'na min hadil abdal kada hale kaya mangkene kada hale kaya mangkene wa yahduru di alla yafutaul hadu minha aidan nakani nenggeni jamaah jumu'at dan jumu'il islam sami'na min hadil abdali sami'na kurungu sapa ingsun min hadil abdali sanging tinggai bila-bila wali sangking tingkai wali abdal min hal abdali sangking tingkai bila-bila wali abdal abdal itu juluk istilah bahasanya wali abdal abdal itu jamai badal bagian kelompok macamnya wali disebut wali abdal kenapa disebut abdal mungkin nah yang kono jadi badal itu kegenten yaitu abdalul anbiya khalifah para nabi wali abdal iku nek menurut wong-wong ahli tasawuf ulama-ulama iku jumlahe mung 6 utawa 7 gak tau salawase mak 7 ora 6 7 ora tau kurang ora tau luweh nek ana mati siji mesti engko Allah ngangkat gendine disebut wali abdal tiap berkurang siji ana sing kapundhut siji mesti engko Allah ngangkat wali iku siji wali dari gentine wali sing kapundhut mesti engko jumlahe selama dunyo sampe ana iki ana jenenge wali abdal iku akeh 7 iki sing dadi punjerin bumi iki jenenge wali abdal bagian punjer atau jadi paku bumi ini bumi dunia ini wali abdal itu sebab itu karena kenabian Allah ngenteni ya ganti ini para nabi mau ya itu jenis wali abdal yang kau mati ganti nabi waktu mau ciri ini itu sholatnya, posonnya, Rusi, ini juga agak orang sirah wadang mastur, orang itu terahas orang diwarai umum orang itu diciri kelebihan itu agak posone, agak sholate orang seneng, pokoknya orang itu zuhute, wiraine mengomongi akhlaki santune api atine resik selamat saat terusih maksud tawaduk ibir ini termasuk wong-wong yang dipilih dengan Allah Ta'ala kada halikaya mengkini kaya mengkini yahduru di alayafu ta'ul haddu minha dan mau sami nak rumus apa insan min hal abdal yang tinggal wali abdal. Anahum yahduruna tinggal wali abdal mau anam sunnah al abdal. Iku yahduruna iku nekani sahabat abdal dan nekani sahabat wali abdal iku kape pada nekani. Cuma al Islam yang pira pira kumpulan Islam. Dia tetap kumpul karo wong-wong wali abdal iku kudu nekani kegiatan-kegiatan
kumpulan agama kae nama kanat yang tinggal dinemu sapa abdal wa siru namil ardi haitsu sya'ulan modho lumaku modho ngambah dalan lumaku sapa abdal min ardi ing atasin dhuwur bumi. Nah, ini saking dur bumi ku masih ingat si dur bumi, saking dur bumi, yang ingat si dur bumi, haitu sya'u. Haitu sya'u yang dalam di ngon karep sebuah abdal. Di silaturahim, yang nekani apa undangan apa wa'anal adal lahum kodamun wahid. Wa'anal adal dan setuhuni bumi lahum kodi abdal kodamun niku. Dadi delamaan tok damun wahidun kedelamaan kang siji. Panal adolan setuhune bumi lahum ngeduwe adal kedamun wahidun kedelamaan kang siji jenjangko tekan dindi. Wongko ahli sair-sair ku melaku nandure bumi sesuai karo apa yang dadi karepe kersane Allah. Sehingga disebut anal adalahum qadamun wahid bumi mau kedui abdal qadamun wahid. Takkan abdi abdal itu dikarep tak kalau nang Mekah ya sisa teko ngambah teko Mekah kono. Tak kalau tak kerentek ayo sak jangkan ngewis teko ngone Mekah. Wabil akbari anal adalan iku yang dalam bila-bila hadis anal adal ta isune bumi iku tutwa dan lempit apa al arat tutwa iku dan lempit apa al lahum krono abdal bumi iku dadi kalempit masale wombo cara kain iku atusan meter dilempit dadi mok sak iki tok dengan bumi sakmene ambane iku dadi sak jangkahan iki jenenge bumi dilempit sehingga pelangkon niku Jakarta ngene mok sak detik wis teko kono. Sak kedhewe mripat wae kerenteke iku para wali-wali. Bahkan Sayyidina Imam Abdul Hasan Asy'adzili iku ora mung menungsone. Dadi keramate termasuk wali-wali abdal iku ya antaranya orang mung isam mindah awak sehingga bumi jadi ciut awak aku mindah waksa kerentek isam pindah nang siji panggonan panggonan siji maring liane malah justru malah ana satu bagian wali guys Zainal Imamul Hasyadil iku tau sejarahnya lan niku mutawatir ayanan wong sak Mesir waktu iku sak desa dijak haji kabeh hajine ora dek lunga nang Mekah. Iku mbuh iku piye niku. Dadi Mekah iku ngalih nang Mesir. Entah kaya-kaya ngono tapi iku hakikate ora Mekah ngalih Mesir. Wonge padha teko nang Mekah kabeh. Kaya-kaya ning ngono wonge kan gak lunga. Perasaane iku nang Mesir kono ora dek lunga tapi ya lunga haji dijak ihram kabeh. Teko ngene panggonane yai ne Syekh Hasan Asy'adzili iki mau jak kumpul nang kono wis ayo metu budal haji kain ihram maca talbiyah metu iku wis nang ngene kene ku langsung nang Arafah budal nang Arafah. Dadi ku hakikate ora dadi ku ana bahasane iku biasa ngeleh negara. Dadi keramate wali kono setengah iku termasuk ngeleh negara, negara iku iso ngaleh ngene. Ora berarti iku maknane ihtimal wonge sing teko nang ngene negara iku tanpa kaya-kaya perasaane tanpa atik dikangelan lunga lho ngono kaya-kaya negarane sing teko nang kono padahal iku hakikate Allah maringi jenenge karomah sing disebut tayul ardi dadi kalempet bumine di wong-wong iku kaya-kaya nang omah tapi ujuk-ujuk tiba-tiba ngerti-ngerti wis ning gone panggonan mau. Wis langsung tawaf. Mari wukuf nang Arafah. Wis batas budal wukuf nang Arafah. Mari kita mlebu ya Mekah. Ngene terus ning mabit ning Mina mbalang jumrah.
bareng kabeh rukune haji terpenuhi kabeh. Ya tawaf, ya salat dengan kiwat dengan makam Ibrahim, ya dengan masjid jamaah Lampung. Umumnya orang haji tak limang dino niku ya mau mau marah semari. Ayo mulai salapan wis teko nggone omah maneh. Sampai pirang-pirang dino kaya perasaan nih umum badhe haji kok ora cukup sedino. Minimal niku telung dino petang dino. Nah iku termasuk kemampuan-kemampuan Allah maringi jenenge karomah narang wali-wali Allah di antaranya wali-wali abdal iku. Nah iku termasuk ana dungane iku donga sing di gawe wiritane para wali abdal niku ana khusus donga sing gak sembarangan lan jarang wong ngerti. Gak wong-wong tertentu iku. Ya, annahum yaduruna jumal Islam aina makanat asiruna min al-ardi haitsu syaa'u. Haitsu kanat endal dingkan tenemu apa jumal Islam asiruna min al-ardi haitsu syaa'u lumaku sabab abdal al-ardi ing atase bumi masing ing dalem saking bumi mayane ing atase bumi haitsu syaa'u. Endal dingkan karep sabab abdal al-ardi lan sunni bumi lahum kutuwe abdal iku kadamun wahidun kita di dalam kang siji wabil akhbar dan kuen dalam bila bila hadis anal abdal taistuhuni bumi kutut wadah nembet awal art lahum maring utawa maring utawa krono di nembet ayo krono arai wali abdal semata-mata karena wali abdal itu untuk wali abdi peruntukan karena wali abdal itu sehingga bumi terus lipat menjadi dekat. Wa yunadau nalan dan undang-undang sahabat abdal bitahiyati kelawan bila-bila rubuh ucapan selamat. Wa yudhafu nabi anwa'il biri wal karamat dan paringi sahabat abdal bi anwa'il biri kelan bila-bila macam kebagusan wal karamat ilan bila-bila kamulian wal karamat ilan bila-bila kamulian bahani'an bima bahani'an mongko enak tenan bahani'an mongko enak tenan enak temen bima kawan barang ndo baru kang padha merkulih sapa abdal bi iklan ma wong-wong mulya merkulih apa sing diperkulih iku minangka perkara sing nyenengno perkara sing enakno nang atine legakno wa sanallahu lan bagusi sapa si Allah Gusti Allah azza aman ghafal an nadri bi khalasi nafsihi wa sana iki jumlah doa iyah wae wa sana lan muga-muga muka-muka bagusi sapa Allah Gusti Allah jumlah doa ya aza aman ghafala ing naziai naziai ngelayat ing ngelayat wong ghafala kang lalen sapa man anin nadoril saking ningali fi khalasi nafsihi ing dalem slamete awak iman. Jadi ini wali abdal kaya ngono mulyane dibaringi kamulyan dening Allah sing masya Allah macam-macam diwaringi kebagusan dan diundang-undang siap panggonan malaikate padha hormat padha ngucapno rubo kabeh iku wong mulya nek ngene ngersane Allah Allah ngidul dikawal karo bangsa wong-wong mulya ya makhluk Allah malaikat. Malaikat temurun ngawal orang mung nek cara wong ayat dikala 70.000 nek wong maca law anzalna hadzal qur'ana ala jabin la raaitu khasyi'an musaddian min khasyatillah sampai ayat al-amsal terus sampai ayat sampai wallahu al-khaliqul bal musallu asmal husna sak terus iku awale ayat iku ini ayat iku iku temurun ayat iku dikawal 70.000 malaikat. Ngowo sing gelem wiritan karo iku wiritan ajek iku ngakeh-ngakehne iku
iku duwe maziyah, duwe keistimewaan wong mau bakal di diparingi apa sing diparingna Allah nang gone ayat iku. Berarti wong kuwi selalu ngalu dikawal karo malaikat, dijogo karo malaikat. Masuk ayat 10, ayat 5, ayat 10 itu. Nanti khodam-khodam ayat itu malaikat kabeh. Nek wong nek gelem ngajekno duwe cekelan di wiritan ayat-ayat yang ku mau, wong ku berarti ora krasa, ora rumangsa malaikat iku sing jaga, malaikat sing ngreksa, sing ngawal lan ngidul bahkan di apa dihormati, ngewangi apa semu. Tapi sebaliknya iku wali-wali ne Allah sing disebut wali abdal kaya ngono mulyane nak tenan apa sing diparingna dening Allah marang para wali mau. Tapi sebaliknya wong-wong sing lalen, sebaliknya wong-wong sing padha lali, Allah ora gelem angen-angen ningali piye carane awake iso slamet. Niki wong sing ngene iku ya patut didongakno muga-muga dilayat dening Allah lawan ditakziahi Allah sing apik gamane ngono. Wa sanal iki donga, tapi donga gambangane wong muga-muga diarem-arem Allah atine. Hati-hati atine kuwi nanggo iso lega atine sedhi paringi pituduh iku maksude ndongakno wong-wong sing kelalen. Wa sanallahu lan muga-muga mbagusi sapa si Allah azza aman ing naziyai wong layat wong ngucapkan bila sungkawa wong kobala kang kelalen sapa man. Soale keblaen padha karo wong blae nek musibah kepaten. Nek kepaten anak bojo cek gak apa-apa. Tapi nek kepaten iman, kepaten Allah agama itu wis ententean. Nek wong sing gak iso di wis jatuh wong nak ziyai iku wis gak piye wong wis jenenge kepaten sampai mati agama ne. Jatuh wong lagi termasuk bagian agama ne tok wae wong sing cara ulama-ulama iku. Cara sahabat tabiin iku ana kancane ora salat. Jamaah pisan wae iku ditakziahi sampai pitung dino. Kancane pada gembrutuk takziah ngucapno apa ngucapno bela sungkawa, melok ngrasakno susah sebab kena musibah sing gede ora melok jamaah pisan. Ora nglakoni salat jamaah pisan. Niku ditakziahi sampai pitung dino. Sebab iku musibah lan iku tanda-tandane nek apa maneh wong wis sembrono lakoni ngene iku mau iku tanda-tandane agamane akhire rusak lan bondone agamane ngringkeh. Kawitan sembrono karo jamaah, suwe-suwe sembrono karo salate. Wa ana taliban muga-muga nulungi sapa. Wa ana taliban ladzi lam yasil. Ya azan Allah azaman ghafal anna fi khalasi nafsihi wa anna mukam wa anna at-talib wa anna lan atape nengane si Asallahu azaman ghafala anin nadari bi khalasi nafsihi wa ana ayu ahsanallahu azaa man aana wa aana nan ing wong nan naziyai ing wang aana kang nulungi sapa man at-talibal ladzi lam yasil ing wong kang golek wong kang nyupre alladzi wong lam yasil kang ora bisa tumeka sapa alladzi lal maksudi maring kang den tuju bi amzalina
lah halih ngumpamani kita, lah halih ngumpamani kita supaya plus sepadan kita, iku amsal kita. Iku Imam Ghazali sing ngendika iki. Imam Ghazali sing tawadhu'e nganggep awake cek tuntun meka nang ngene apa sing dituju. Lagi nyuwun nang Allah muga-muga kaya aku bareng niki. Wong-wong sing cek kelalen cek durung iso ningali cara jernih lawan peningal lati piye isane slamet awake. Nisun nang akhirat wis slamet saking awake rintangan-rintangan. Dan termasuk wong sing kaya aku iki. Jadi mambo jali, yaiku wong sing golek tujuan sing mulia tapi cek durung teko wae tujuan itu hasil. Mambo jali sing tawad yang niku muga-muga ditakziahi karo Allah lan bagus diarem-arem karo Allah. Maksudnya diarem-arem niku sing kok ya engko akhire atine ku iso sadar. Sewang itu nanti diarem-arem, uang kepaten, uang kena musibah itu nanti kadang sadar uang berubah uang. Diadungak no uang akeh akhirnya diape, salelek, yono uang di paten, uang bapak anak asal no akal lelek, gara-gara barokai ditungak no uang akeh. Diarem-arem uang akeh terus akhirnya Allah waringi pituduh jadi api anak mau akhirnya jadi berubah. Niki dongane iki Imam Ghazali sing aneh wa asana dadi nyuwun nang Allah donga wala qaturi dalil fi ziwati hali abyadun nasyiri Imam Ghazali kaya ngono tawadhu'e wala qaturi banyak ti teman-teman den bentokaken disodoraken limaring ingsun fi ziwati hali endem tingkah-tingkah ingsun endem sifate tingkah ingsun cirine sifatiku cirine atus tingkah ingsun apa abiyatun berobrobet minasyiri sang syiir aku iku patut dua ciri sing pas sing nenggone disebut nenggone bet sang syiiran niki iki maksudnya tentu agun ni mari ingsun bisipati hali dadi iki tingkahku sifatku iki ora ada karo apa sing di jantum no sifat-sifat yang jantum no bering sak dening syair dengan ibadah iki wahya walaqad uridu nyaman dan bento akan lima ring ingsun sifat ahli yang dalam sifat tingkah ingsun ciri ini yang dalam ciri ini tingkah ingsun apa abiyadun berrobet nasyiri sing siiran wahya uti abiyadun ikudwa firat talibu nawata salal was wafazal asbabu bil ahbabi zafirah Zafira merkoleh Zafira merkoleh atau alibunnya sebelum belakang podong golek nyupreh, ya, nyupreh kamulian, golek kamulian, ngelek derajat duhur wata salalan tetemu tetemu tersambung alwaslu watasalalan tetemu apa alwaslu dari mana ini tasaiku tetemu waslu waslu ini wasolah itu sambung tetemu apa sambung watasal waslan tetemu apa alwaslu sambung wafazal ahbabulan bejo sebel ahbabu biroblo kekasih bila babi kelan biroblo kekasih bejo poro kekasih kelawan kekasih dari antarane wong sing ngasih lan sing diasihi timbal balike karo-karone saling mengasihi dadi kowe kepengin nek kepengin kowe iku dikasih Gusti Allah iku kowe kudu ngasihi nang ngene Allah dhisik ngasihi Gusti Allah iku piye maksude kowe kudu sayang nang Allah kowe nek sayang kok apa-apa mbok kekno. Bener sayang anak, oh buai gak usah njaluk, apa mana dijalui mbok kekno. Di perinti kong-kong ini karo anakmu yang cilik, kueku nurut aja.
Jong ini buat turuti, jong ini buat turuti, ngalor ngidul buat turuti sebab saking sayang munang anak. Lho ini uang sing sayang ku mesti nurut. Wong sing ngasih ku mesti nurut, marah wong sing dikasih nek kowe ku ngasih Allah. Nek kowe mesti nurut nangane Allah. Engko timbal balik engko Allah bakal ngasih nang kowe. Iku sing dawuhna Allah nang Quran kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kowe nek ngaku-ngaku demen Allah berarti to kowe kepengin demen. Kowe ngaku-ngaku demen Allah. Dadi kowe iku kepengin dadi wong sing didemeni Allah. Ya kowe iku kudu demen Allah dhisik. Gak iso kowe apa ujug-ujug didemeni Allah. Jaba Allah ngersakno wong-wong sing didemeni tanpa asbab kaya wali-wali langsung diangkat dening Allah mulai cilik tanpa nganggo dalan ngambah suluk ngucara nganggo ikhtiar atau kasab orang itu bagian para wali ana sing langsung Allah wis demeni ngasih nengane sebagian kalian dikersakno. Tapi nek kapan kowe kepengin di kepinginan sejati wong sing demeni Allah, iku ora banjur cucu-cucu Allah iku terus demeneng kowe. Carane kowe kudu demen Allah dhisik. Yen nek kepengin dikasih Gusti Allah, kowe kudu ngasih Gusti Allah dhisik. Iku wis bener apa durung olehmu demen Allah, kowe wis bener apa durung olehmu ngasih Allah. Nanti cara ngasih nang Allah demen atau tenanan niku ukurane diukur kanthi sebab menungsa sing didhawuhi kaulane Allah iku urip nang dhuwure bumi. Nah, Allah antarane karo makhluk menungsa iku terpisah ora iso sambung, artine secara fisik secara kasat mata ora iso sambungin mudah ngati sehingga gak ketok. Jadi apa niru, apa ngomong langsung, apa ano langsung, takok langsung gak iso. Mula sehingga Allah itu krono Allah duwe bira-bira kekarep, Allah ngersano kawulan itu digawe nang bumi kon ibadah, sementara ibadah itu kudu sesuai karo sing dikersano Allah dikarepno. Iku Allah mesti kudu duwe wakil nggone dhuwur bumi. Lah wakile iku ditunjuk sing dipilih kekasih Allah Kanjeng Nabi. Sehingga Kanjeng Nabi iku dadi wakile Allah nang dhuwur bumi. Mulane Allah kalau Kanjeng Nabi karo Allah gak iso dipisah. Mesti nek ana Allah ya ana Kanjeng Nabi, ana Kanjeng Nabi Allah. Iku mesti dadi ana Allah, ana Kanjeng Nabi gak iso pisah. Tanpa Kanjeng Nabi gak iso sebab iku antarane nang Allah. Jadi ketemu jeneng Allah iku dilewat Kanjeng Nabi dhisik sebab gak iso. Nunggu kuncine nang ngene piye isane aniku Kanjeng Nabi sing dipasrahi ngapa mbuka piye kuwi ape iso nyamel mlebu nang lawange Allah kan gak iso nek gak lihat Kanjeng Nabi. Mulane Allah ngaitno. Nek kowe kepengin tak kasihi, kowe kepengin tak cintai, ya kowe iku cinta ana aku tenang dhisik. Kowe iku demen ana aku dhisik, mesti kok aku bakal ngasih kowe, aku mesti bakal nyintai kowe. Nek ngasih nyintai wis opo ae wis turuti karo Allah. Allah bakal nuruti apa sih mbok jaluk, apa sih mbok kerentekno. Sebaliknya kowe aku dinuruti Allah dhisik, turutono Allah, turutono aku dhisik. Nek kowe buktimu kene kowe ku ngasih aku turuti. Liwat apa sing tak anono nengane Kanjeng Nabi. Sebab itu Nabi itu loh iku tiruan apa yang dilakoni, apa yang diperintahkan lakonono itu tak kuncinya. Karena dari Allah kul in kuntum lam kul dawu Bukhari Muhammad kul in kuntum lam nono sekabeh menungso umat-umatku kabeh iku ana tuhibun Allah iku demeni Allah, kowe ngaku demen Allah, kepengen didemeni Allah, ben ngasih Allah. Ya kowe sanu to aku, dadi kowe kok
anut aku tenan kok mesti kowe berarti wong wis bener oleh manut gak sulaya. Berarti kowe iku ngakumu demeneng Allah, ngakumu ngasih Allah iku wis temen. Engko nek wis kowe iku temen ora mbujuki olehmu ngaku ngasih Allah. Olehmu oleh temen demen Allah ora mbujuki mbok buktene kowe wis niru lan nurut aku kabeh. Enggak delok yo bibung Allah mesti bakal demen nang kowe kabeh. Lha iku bali-bali ya. Lha iku antaraning jenenge sebab abab bil abab. Neja wajan pecah sebab abab bil kase menungso bil abab iklan bil abab kase itu maksud yo kelawan Allah. Pecah kabeh oleh saka kamulyan kanugrahan oleh apa kebagusan kamulyan saka Allah kabeh. Fazal ahbab bil ahbab sebusul dadi wong sing makrifat dadi wong sing dikasih dadi wong sing keparek nang Allah ka ono wong enak nek wong parek enak-enak wong kuwi nek wong parek karo sapa sing wong mulya keramat gandul ngono parek guru parek kiai ning ya aku iku sampe nang ngene Mekah iku gara sebab aku iku nempel nek karo guruku khidmat terus gak tau pisah teko ndi-ndi lunga jak bareng mbak pesawat lunga rono kan dijak nang omahe apa nek ngene Amir nek ngene Taif nek ngene ndi nek ngene ketemu nek ngene keluarga raja sampai kenal menteri-menteri perminyakan Zaki Yamani sampai kenal menteri penerangan zaman niku Abdul Yamani nang Mekah aku wis kenal menteri-menteri. Padahal umurku iku zaman niku aku nang Mekah lagi budal Mekah umur 18. Mulai umur selawe iku wis kenal menteri-menteri wis tahu kepethuk raja bareng. Iku ora nang presiden nang Indonesia nang Mekah. Gara-gara bang nempel ngintil gawakno. Apa tase cilik karo sandale ngene tok ngempet sandale terus ngalor ngidul. Derek nomono tu. Tekan dinding keramat gandul, parek, parek arman. Ya, baru kaya keramatnya sampai digawa saat terusin, ni orang nali kau ikut tak. Ya, ya aku beri ni kyo saat kabeh baru kaya guru. Singgoh diparingi apa sing Allah maring nang guruku, aku ya diparingi. Nono. Fazal ababu bil ababi waqi wa bakina mudabdabina hayara lagi. Jadi Imam Ghazali wong-wong sing padha golek padha nyupre padha berusaha ngambah jalan dadi wong dikasih Allah tenan iku iso hasil ketemu sambung karo Allah lan jare kekasih ketemu karo kekasihe lah aku iki ijek diombang-ambingno iki Imam Ghazali. Aku itu pantas, patut ijek ciriku itu kaya ngeniki ijek durung iso hasil, ijek durung teko tujuanku. Padahal aku mau ngezali wong sing kaya ngono mulyane. Wong sing kaya ngono keramate, wong keramate kitab Ihya itu cukup. Sapa wong sing gak kenal kitab Ihya wong sandonya. Karena santri kalau ngaji kitab Ihya itu ijek durung santri tenan. Saorane bakane gak Ihya ya kitab Imam Ghazali kaya Minhaj wiring niku tunggak ngaji. Sing cilik-cilik kitab cilik-cilik berang-berang. Gak bagiin alam tetap sebab kita kali sebab engson. Mudab-dabina hale mitir-mitir kape diumbang ambil kape mundar mandir cek turun tekonggon. Kaya aku kue kape ni orang tekonggon orang tekonggon tapi ya gak iso acek gak iso istiqomah. Mudab-dabina hale mitir-mitir kape mitir-mitir. Hayaro tur padha bingung kabeh. Pira-pira wong kang padha bingung, hayara pira-pira wong kang padha bingung utawa padha bingung kabeh. Hayara hale pira-pira wong kang padha bingung kabeh. Cek bingung kabeh cek kanca-kanggon, kaya wong dalane kebingungan. Baina haddil rizali endalem antarane watese ketemu Allah. Lu itu tadi wong barek Allah, bapak nang ati lu iso ali janing ngono masyaallah, nek tenanan ngono. Kok ada puluhan tahun kadang ngono Allah ngersakno diluk ae setekal.
kare kemampuane lan temene wong mau. Ben hadil wisali yang dalam antarane watase ketemu Allah wal istinabilan ngedoi Allah. Wal istinabilan adoh sanging Allah ya kena ngedoi Allah. Wa adoh sanging Allah. Nartajil kurban nartaji ngarep marsu ingsun. Iki patut ciri-ciri ku cek kaya ngene. Persis plek kaya ne siran iki ku dawuh Imam Ghazali. Mana kaya aku kuwi. Nartaji ngarep-ngarep coba ingsun al-kurba ing keparek Allah Ta'ala. Mungkin duwe kabeh Gusti Allah dunia sak isine iki kagungan Allah sing gawe Allah. Lah kok kita iku ngelek liyane Allah iku lebih. Ngelek liyane sing duwe iku lebih. Nek iso kowe kepengin hasil apa sing ana kabeh ning gone alam iki ora mung donyane tok sampe alam malakut. Alame menur alam menungso sampe alame para malaikat, alame jin, alame hayawan, kowe iso. Niki gampang. Jaluk piye keturutan nengone Gusti Allah syaratnya kowe nek iso carane kowe ku piye iso. Ngenekno Allah. Iso ngolehno Allah, artine kowe iku sejati wong sing dadi wong ngelegano Allah, nyenengno Allah, Allah sehingga karo kowe dadi zat sing seneng tenanan kowe, ngasih nang kowe iku tenanan. Sehingga nek wis kowe dadi kekasih ya Allah, dadi wong sing paling disenengi Allah, wis apa ae wong jenenge wis mbok kenekno menungsa iku wis mbok kenekno wis kenek atine. Wae barange dikene kabeh kaya wong dihipnotis. Ingga wis bisa kuasani atine. Dadi wong dihipnotis sebab dikuasani sehingga di luar. Di luar akal sehat. Ilang daya ingatane dadi kena hipnotis wis dikuasani karo cara hipnotis mos sing apa sing dijaluk dikene kabeh. Kon mleteli jame kacamatane. Duwike dompete ku kabeh ATM entek dikekno karo wong sebab kena hipnotis mau. Wong wedok gelange kalunge sering wong kejadian kena hipnotis. Dikekno sembarang kali sebab wong wis dikuasani. Karena wong mau liwat ilmu hipnotis mau. Lah kowe kok nek iso merkole Allah, di merkole Allah iku maksud kowe iso dadi wong sing keparek tenan Gusti Allah piye carane. Kowe iso dadi wong sing diskuasi Allah tenan, disenengi Allah tenan wis. Apa sing mbok jaluk iku dikekno kabeh karo. Sopo wae sak kerentekmu iku kabeh wis mawis. Iku contone ya besok nang swarga iku. Iku lha wong sing dikasih Allah kabeh mlebu swarga iku. Cuma sesuai tingkatannya ana sing dhuwur ana sing rendah. Semakin dhuwur oleh dikasih ya engko semakin apa wae tambah luwih lengkap, luwih sempurna. Ini mana ahli suarga itu apa ya penjaluannya dituruti kabeh karo Allah. Sak rentake ketekan itu bukti tondon ya. Wong dikasih itu mesti keturutan apa ae kabeh. Apa yang dijaluk mesti diwai. Wali yang sekadung dibendoni ya wis wali atu billah. Manusia yang ngono anak terhadap ini bapak yang terhadap anak yang ngono kabeh. Nah itu kuncinya mau ikut kul ingkun tuh ibu. Seayat ikut tak ada praktek no wis. Kake-kake ikut kul ing kuntum ibu Allah fattabi'uni wasiku. Mulane para wali Allah gak ono sing melenceng nyimpang sangga itibak kanjeng Nabi gak ono. Waline Allah ulama Allah gak ono sing sulaya karo kanjeng Nabi gak ono. Padha. Mulai opo ae tindakane. Lah nek nek kowe iku iso nglakoni ngono lah termasuk piye abot. Kowe kudu nglakoni kitab bidayah. Bidaya itu lakonan kabeh. Dalam tahu baik kering niku itu dilakoni cili-cili kan niku. Pemane minta sampe gede nih. Bidaya itu dah lakoni, masya Allah. Iku termasuk isine itibak neng kanjeng Nabi, tapi uni isine ya iku kabeh. Lo mesti kowe dadi wong sing walaupun neng ane kekasih ahbab ya. Nata sing arep-arep sapa ingsun al-qurban kepada Allah bil biadi sertane adoh. Sertane adoh
Aku keadaan ini kuaduh Allah. Dalam keadaan kondisi aku kuaduh dengan Allah. Hatiku jatuh sakit dosa ini. Kelelehan ini. Jadi durung tenan, durung temen, jake oleh bujui, jake oleh nipu awak dewe ditipu. Kita iki jake sering nipu awak dewe, jurmus awak dewe nenggoni kerusakan. Aduh Allah. Tapi kita ngarep-ngarep keparek bil biati setelahnya ada. Wa da nafsu halil muhalil albab. Jadi ngakoni awak dewe rusak, awak dewe jake dosane. Ngarep-ngarep keparek. Wada utawi ikin nartajil kurbabil biadhi nafsu halil muhalil lil albabi. Iku kahanane tingkai nafsu halil muhalil. Iku kahanane tingkai barang muhal. Barang kang muhal gak iso dijangkau. Tapi iya iku kok kepengen arep-arep nanggone Gusti Allah kau kebati wong sing kepareke Allah kok kowe iku ngadoh Allah. Wong kowe iku adoh terus karo Allah. Kaya iso parek kok ngadoh keadaanmu. Kowe iku kudune kudu marek nang Allah lah. Kowe nek jek adoh Allah terus ya kowe mau arep-arep tok kepareke Allah. Lah kok iso adoh nang Allah? Iya, adoh nang Allah kuwi nek kapan nata atimu atas atau si atimu. Adoh nang Allah kowe iku wani nang Allah gak nurut Gusti Allah mbangkang. Tapi aku apa jadi kebalik na Allah. Hilang ono sifat-sifat dari no adaya amakmu, antimu na Allah. Engkau terus kue arep-arepmu engkau bakal terwujud. Hilang ono, enggak usah itik. Nane bikat salati salati wa ta'ati latar kimali nasimi syahwatiku. Iku termasuk semunda iman. Kepada Allah itu nih tambah munda dhuwur imane berarti munda kepada kena Allah. Ada nasual muhal mengharap-harap tak apa kawin ini aku ijek ngadu ini aku Allah gak sadar-sadar ijek bucu ijek nipu terus hatimu. Tipu awakmu, tipu terus orang nyocok karepmu karo kenyataanmu. Kuwi karep tapi orang cocok karo kenyataan dalam kehidupanmu. Kuwi karep pinter tapi nang pondok ora mempeng. Kuwi karep nang pendang oleh ridane Allah, disenengi Allah, dadi wong sing dikasih Allah tapi kuwi nek madhep nang Allah melengos, tinggal turu ngiler. Nah, ya gak pantas kok iku sowan nang arep kiaimu nambe turu ngene iki mesti patut kiku. Daniel kiku di sawat karo gambaran iki kiaimu. Oh, kowe apa sowan nang kiai bener mate wis sowan nang tekok-tekok nang arep turu ben ora. Oh, ngene. Ya jal pantas. Wong nang apa nang ngersane Allah ya ngene iku. Kudu tegas. Ngantuk-ngantuk kudu di tahno ngetok nono ngone ngarepe Allah tawadhu'e khusyu'e ora mlati tinggal kaya dianggap apa kalian ngarep nek ngone dia iku madhep sapa lho iku wis karoan nek ngone tingkah-tingkah wis jelas waya ibadah waya maca waya ngaji waya wiritan iku mestine kudu anuan saliyane iku pantes iku wis jelas kowe iku niat madhep wis nglakoni penggawe ibadah ngeparek marek madhep nang Allah tapi ternyata mbok cidrani ora temen iku mbok jujuki mbok ketokno nang ngarepe ya mesti gak seneng wong sing ngene iku wong disowani santri kadibae santrine kok mulai kakean gak karo-karuan tingkai apa mulai modeli kaya ini kemau badan hal muhalil al-babi iki mokal isa teka tujuan gak iso badan utai iki nata jil kurba bilbi adi selagi ini jihadu gak iso kue hasil muarep-arep tok sing ono nasuhal biati kahanane tingkai barang mukhalil albabi mungguh perwongkangan dua ni akal ni akal lewat las faskina mingga faskina mengko muga-muga ngombeni tuan
Waski nama kamu gomgo ngombeni Tuhan mingkas yang Tuhan syarbatan ing saombenan saombenan tok wae wis dikeki nang saombenan tok masyaallah lha kuwi nang sing ngelungi wong sing mulya orang ngombene akeh enake masih gak enak ana ing akeh iku nang wong sing paling mbok kasih dadi enak lha ngono masih gak enak ana sing wae wong sing paling mbok seneng iki gak ana sing ngungkul iku iku mesti dadi enak kaya nganten anyar ngeniko. Masih gak enak kopi karo bojone gak enak bojone kopi dibae keliru ya ditakoki tetep enak wae wah lho wegi enak saking anune pahit masih gaber-gaber ya wis dianggap enak wae gak dadi rintangan gak enak tetep dianggap enak lara dianggap waras iku nek wong wis seneng tenan mulane para wali-wali Allah bab sange senenge nang Allah tenanan masih diparing Allah lara tetep iku hakikate ora lara diparing melarat hakikate ora melarat sugih padha melarat karo sugih ndelok iku ora peparinge lha kowe di nek wong karo wong sing mbok suwenengi ora nilaine akeh ora ajine ketika dhuwit saking kae wong ku sing mbok senengi kae dhuwit 1000 repes mbok kempet mbok sempet nanggo jimatan salawase bangun itu kadang-kadang terus dati anu sangking wong sing dati barokah nah itu contoh mulai nangkene Imam Ghazali nangkene sihiran ini kayaknya sihiran ini pas kina iki sifat-sifat ciri-ciri ku patut tingkah ku kaya iki pas kina mau kamu beni Tuhan mikasih Tuhan syarbat yang sama sama benan tak mencukup gak perlu sak gelas sak tegokan tak tu dibukang bisa ngilangaken apa syarbatan alghama yang prihatin ing. prihatin ya susah padahal lanutuaken apa syarbatan ila tariqi sawabi maring dalan bener ya tabibas sikami oh doktere loro oh doktere ku zat kang nambani loro oh doktere loro siapa dokter loro iku ya Allah oh doktere loro iku zat kang nambani loro kaono wong iso nambani kaono palsu kabeh menungso dokter iku Allah kabeh sing gawe waras iku lantaran ora sing asli nambani sing gawe waras sing loro iku ya Gusti Allah kabeh. Masih ana kaono kaono obat opo ae to kaono obat sak kresek kon nguntal kabeh tambah mendem. Ka waras-waras. Ya tapi biasa kami, oh dokter loro. Oh dat kang nambani loro, ya marhamal jarhi, oh dat kang apa iku jenenge wong nek catu iku anu kaya obat ngoles-ngolesi nek obat iku obat oles utawa nek serbuk bubuk kaya wong catu iku biasa dikai ka apa iku obat kering ngene ka apa nek kanggo anu ngene ka pian nek iku apa sing anu niku kaya serbuk kaya bubuk ngene ka diwur-wurna ngene ka njalo la iku marham jenenge. Ya marhamal jarhi oh zat kang apa iku nguwur-nguwuraken. Ing nguwur-nguwurna iku menaburkan oh zat kang menaburkan obat, nguwur-nguwurna obat, nyekek obat nek nggone catune. Kanggo jadi cepet garing iku catu. Waya mungkidi minal ausabilan waya mungkidi lanhu dat kang nyelametaken ingsun oh ya maramal jarhi dat kang ngur-nguraken obat ing atase catu ing catu
Ing catu waya mungkin di lan hudat kang nyelametaken ing sun aosa bisa pira-pira penyakit. Naosa sing pira penyakit. Lastu ora ana sapa ing sun adriku weruh ing sun ngerti ing sun. Lastu ora ana sapa ing sun adri ngerti utawa weruh ing sun bima kelawan apa? Kula mboten ngertos. Gusti bima udawi kelawan apa udawi nambani kula sikomi ing lara kula. Kula tambani napa lara kula niku kula mboten ngerti. Panjenengan niku hakote sing nambani kabeh lara. Kula mboten saged mboten ngerti. Au bimadza afuzu uta kelawan apa suci-suci afuzu merkoleh kula. Mergule ingsun yaumal khisabi meso endam dina khisab. Monggo nggih boten ngertos bijing niku napa sing badhe kula perkoleh wonten dina khisab. Cocok saking wujuk khisabe kita perkoleh kaelekan. Niku sampe. Wal nakbidil ana inanal banani wanarji ilal maksudi nita Imam Ghazali wal nakbit lan becik pabaduan ku ngekem ngeker sapa ingsun ngekem ngeseng ngeker sapa ingsun wal yang kobit non itu yang benar, orang guru ini wanar cik kok. Jangan nak kita bangku wanar cik ilal maksud iwal nang kobit gendi ya eh non wal nang kobit kenal atau wal nakbit nang kobit nang becik ngeker sapa nang kobit itu jadi ngeker sapa yang sun ala anak yang dalam saiki. Dengan waktu saiki inana albanani ing kendaline driji ing kendaline driji wanarjik lan bali sapa becik bali sapa kita ing kendaline driji wanarjik lan bali sapa kita ilan maksudi maring kang den sejo min sanil uzlati saking tingkae uzlah dari mambu salibet mulai saiki wis dawa panjang lebar tak terangno ayo saya aku bebali tak keker kendali ini dicik oleh ku nulis tulisan yang kita pindah iki mulai saya tak keker takkan kendali ini dicik nulis iki saya kira ayo pada aku bali narcik lah maksud bali nengani pembahasan sing kita tuju min sandu usati sangking tingkai uslah takut khawarat jenna ansar sirbab mengat teman-teman metu sebuah yang sun ansar babi sayang syaratif bab uslah sebab kuakeh kita nerangno sing panjang lebar sing bahkan metu sangking syarat-syarat sangking istilah sangking pembahasan-pembahasan sing hubungan karo bab uslah iku Imam Ghazali ndak dawuh meniko mau jadi syarat diterangno panjang lebar bahkan sampai metu sangking mulai ngupas yang kita pergi sampai aku ikut metu sing syaratnya bab uslah mesti ini gak perlu tutur tapi akhirnya nang kita ditulis panjang lebar kaya ngene iku mau mulane saiki ayo kita bali nang apa sing dituju yaiku nang ngene tingkae uslah mau wa inggila laisa qad qala nabi sallallahu alaihi wasallam wis kok ngene wae ba ingkila wallahu alam bis wa ya rabbana